jam loh. Nanti tambah apa sih orang toko-toko? Iya ki wet. Suwi tenan Babas. Lah jare bojone mau wis budal. Bojone? Lah Mbah Bas iki lho duda powel. Kok iso bojone piye to, Lek? Lah tak ampiri nang omahe. Enek wong wedok kok. Wedok. Sik. Ciri-cirine piye? Apa wonge dhuwur, Iya, ireng, iya. merongos? Nah, iya betul. Masalah Lek, kok ya ora apal. Ya Mbah Bas iki hobine ya ngono kuwi nglumpukne wong-wong semumat ngono kuwi. Alah, kuwi tuh bojone. Kuwi koleksine. Walah. Aduh. Gede. Apa ini? Aduh, kakaknya medanya mana? Ada kolektor. Halo guys, gimana kabarnya dong berdua? Ya, cobain Mbak. Katamu kan tolong. Arep golek borongan. Ya yuk, Salah. spesial siap iki. Jam golek borongan. Terus ya salin. Ya yuk. Dinteni bosnya lho. Oke, siap. 11.000 kilometer nyusul awakmu. Munyuk-munyuk ki nanti jane iki. Wingi jare iki kerja ora mangkat-mangkat sampai sore ini iki. Yo kerja non. Ora urip korek malah. Korek. Korek. Engko ora dhewe kerjanan yo piye, bolo dhewe. Tapi nyeluk kerjanan nyampe sore ra tetes pancen Elio munyuk cu. Nyampe jam piro iki? Saiki wis prak sore pasar iki. Lah iki munyuke lagi teko iki. Jane kondi ngono iki. Amit lho bos, ngenteni Mbah Bas sapa ini rae ram. Kondi njumuk bansos ya suwe ram. Ya piye wong enek bansos ora dijumuk ya rugi. Lah kono gagi kerja apa cule iki? Ayo kono pacul-paculan. Wis leren sik, Le. Ayo Mbah. Mosok. Kita ki ketika terus dia ada bilang lo saya ini Enggak usah. Ngene wae. Piye Lek? Adewe gawe praktek perdukunane. Kok sampean biyen pas ngapusi aku, cek kalian ora? Oh iya, heeh. Remuk awakku. Oke, siap aku. Ora? Siap. Oke, Tapi engko syaratnya di penuhi. Aja ngampi ora. Iya, wis penting pokoknya buka praktek gue ya. Oke, Oke, sip. Yuk, sip. ayo kek leren. Tapi sapa neh pasiene? Angkok tak golek Oke, gampang. siap. Oke, heeh. Sik, Mbah. Nggih. Bos iki, guys. Penak Ya kaya pacule telu ta mau. telu opo loro. Enak. Lah iya. Malah nyantai. Beh, njaluk dibialang ya arep Nang kono mau rundingane wong telu. Lah iya, Lah lah kene aku wong loro. nih. Wani ribut aku lek dek rene. Ayo, Ayo, diapakne tapi. gasak. Jadi, Yo. ya wis, dipekne tapi yo. Oke? Ayo. Yo. Sik wong gak arep ngerjani aku. Sik, terus tak dodok yo ben ra kenean. Bocah kurang ajar ya. Awas we.